Ya opo iki arek-arek. Utang gak sahur ya, semoya semua tok. Iki beneran. Sik opo iki? Kurang aku, besok nyaur aku. Halo ya, kandhani ya. Iya tak usahno sak tepete. Ya ngomong ngamuk ketika ngono-ngono tok sih piye? Ya dikai kesempatan lho ya, masuk sak srit ngono. Sak strit kan aja ngono. Iya temenan tak golekno. Bare itu mah tanggung jawab kok Aku tanggung jawab ya, wis kurang sing akeh to ndi. Lah terus ini ki piye ceritane? Aku mbok kon piye? Sedina kas ya. Temen ae iku. Iya temenan ngene lho ya. Lek gak mbok iku piye? Aku sahur. Temenan, TV ku jupul kalau tak sahur. Kayak jaminan, Bos. Nah, aku nek ngerti piye nang jero ya wah. Yo tak usahno yo. Tapi temenan iki lho, Rek. Ya awul iki, Jit. Temenan, Jit. Telo wae awakmu nyemayan cok. Ndol. Digawe telu ngono ya rada akeh. Wes anakmu. Wes, Yo, kurane lho yo. awas kon meneh gawe iku. Iya, Rek, ojo ngancem ngono to lah. Gayamu tok nek gayuk koyo ini kayu yo. tak omongno nek kon meneh gak nyaur. Temenan. Iya, gak apa-apa meneh. Ngomongno gayuk. Iya. Kurane akeh yo. Ya sebenarnya Oh no, ayo gak nyaur. karo Bos. Ya sono. Yo meneh yo. Bau. Nek gak meneh yo. Tunjuk kon. Ya Meneh tak sumbarno gayuk. Ya ojo yo. Nah yo. Wes, Ngono yo. ya. Lumayan, belum semayan timbangane gak moro belas. Ubur-ubur ikan lele, ubur-ubur ikan lele, ubur-ubur ikan lele. Pasien ndang teko le. Apa ngene? Ngotang kowe udah nih wong patron. Oh, kata aku mek. Nah, tuh. Tak pinjem lu. Ngajar. Aku seminggu wis ngawake. Ya kok lapo seneng utang. Yang gawe ngono. Tapi ngene ngomongnya kebutuhan bos. Tak ngono kan jenenge wong wani utang ya wani. Sekono dicicil. Yoro, tapi sing dicicil ki opo, Dol? Iya, kok nanti sembenen. Ono ya kudu ae ngene iki stereo yo. Itu anake yo. Ngomong lu janjane menit tok. Ya wis piye. Belum gak nyemayani. Ayo menit tok, aku ki bingung piye solusine. Coba lu boles ana ngono iku. Bisa tak golekno solusi sih. Opo ya ta wong kuwi emang kan tak pikir-pikir sih ya utang. Wis bingung. Apa ane dikenal. Temen aku. Iya, wong pinter. Sopo? Jenenge Pak Jan. Wong di Wong cara kene iki. terong kok ya. Kudune alamate wis. Gak betah dhewe lek kon gak wani. Malah kok gampang menawa omahku ya. Iya, Tak terus nang ngarep omahe tapi nego dhewe ya. iya. Terus kok njaluk opo mungkin pesugihan, masih marah ya ini. Semua kembaran kuno. Yo wis tak ngomong kok. Apa pokoknya. Anu sih, golek sih aku. Ya oleh. Ini Nang kono kurang cocok ya. Karena nang omahku enggak video main ngarep omahe kok parane Iya. dhewe lah. soalnya saya itu titik kita. Ya ini jajalan sih. Iya, Ngomong dhewe sih. ngono yo. Ya oke. Mana yo? Betul. Opo sapi lu? Wong arek kate utang kate pikir-pikir sih. Saiki wis kate cedek royo. Wis ta ditagih mbek njip. Wong njip ya padha butuh wae. Oh, betul jadi sapi. Muga-muga dengan pasien. Nuwun, Mbak. Alhamdulillah. Monggo pinara Mas. Iya, Mbak. Cek Mbak. Enten perlu nih. Wonten perlu napa jenengan? Oh iya, Mbak, ditagih yang tapi bawe ngono lho. Dan jalan pintase ngono lho. Lah terus karep mrene iki lho. Nggih, golek-golek
Sugihan nopo ta nopo ngoten. Lah awakmu njaluk pesugihan sing model piye? Saentan nih Mbak, yang penting kalau sedang lunas kabel lho. Wis ngene ae. Kon rene sangu enggak? Bisa angun nih Bang, kantun pinten nih Bang. Duh, ada seketewe Bang. Duh, baluk ini nek. Sak iso-iso ya. Senggih kula manut sing penting top top chair lah. Seketewu jaluk top chair setengah-setengah top chair. Aku gak nganu berwesa sama Salah. aku kadang percaya sama yang lingkup. Lho, kon gak ero jeneng kuwi wis nang gone Jawa Timur wis terkenal ngawur ya. Sinten namanya? Wis pokoke Piye sih wong nek jare dukun takoni sapa jeneng karo. tak celmo. Yo ben tak tambahi, Mbak. Ubur-ubur ikan lele, ubur-ubur ikan lele. Halo, Mantrane kok mung sih buru-burikan lele. modern mas. Oh, nggih. Oh, kok iki, Mbak? Dah, Kok elek sih? ya iki. Gelem tak gak? Bro, Mbak, begane sing apik ta. Kon golek api tak golek duit. Ya golek dhuwit, Mbak. Iki wis cocok. Nek dipercaya iki. Tuh. Balekno tak ijo iki. Nek gak percaya mbak. Tapi nek oleh akeh. Ya jelali rek ambek aku. Iya, ngerti. Tapi Ya. iki panganan opo? Kowe sembarang iki suket gelem. Model ini. Piye iki? Sing penting lah iso golek duit sih. Oke. Jeraganmu sing anyar. Arek iki nek ngomong piye ae, manut to. Wis, Nek gak manut piye? arek nang aku tak gabukane. Wis, Melo. Ngomongnya sih bayo. yo. Tuh Mbak ya. Ya, sukses tak. Wis. Temenan. Tuh. Yo gendong ini, Mbak. Lah sanget tae wae mau njaluk sing apik. Enak wes. Loh. Lah iki aku gak oleh apa-apa rek. Guru duwe dukune sing dicoba. Hasil tak ono kok. Pangane kok. Yo, tak mau ngono yo. Udah. Arek kok aku cuma tua. Amin. Ya. Ayo tak. Yo. Masalahnya itu goblok ini. Ini kertas bro. Itu kok ngiset. Seketewu jadi kata piye maneh. W Cici 000 warnane abang. Tahu nyolong tak burung jare ya. Tuli jane. Emang. Tuh. Dong.